Aja do sembrono, pre anto
Panggilan dhumateng mempelai berdua. Mempelai berdua panjenenganipun Mas Wirul dalah Mbak Firma katuran minggah wonten ing sasana pagelaran. Monggo, saking mempelai berdua, dimohon naik atas panggung. Monggo, Mas Irul, adalah Mas Firma. Ora diceluk ket mang yo. Terus sik Indah Susilo. Lho nggih perkataan Satresno brigadah putri kang satrebatan ora wingkang binulya. Wonten mriki kala sareman badhe nyuwun pamaksaken dumateng panjenengan sami mbok bilih saking keluarga Mas Muhammad Khairul dalah Mbak Firma Adelia. Ngawontenaken tasyakuran wonten mriki ngwari ujar mbok bilih diparengan sehat walafiat sampun wedding badhe ngawontenaken pasugatan pagelaran seni gudhange Pak Askara Jawi sampun kelaksanaan wonten mriki. Mugi-mugi jumbo kang ginayuh rahayu kang pinuju sembadra kang sinedya ugi pasesenan panjenengan ugi danyang rodanyang kaki danyang kang mengwing mriki kawon nyuwun pasesenan nyuwun dipangestu kagem bacaan bismillahirrahmanirrahim luar luar luar
enjing pidal kumuruh saking jroning negeri. Angkung ingkang palakrama Prabu Sananira era Surya Madalira saking celiti rasa madyang jaga kok monggo pumapaning pucaking mukir merbebet bangsu mirat kena soroting Surya nampak megolan gunung gunung mulai maksono ngerotamu askara jawin maksono siogo ing Paris. Thank you.
wis pancen dadi nasibku. Tak suwon marang sliramu aja dadi runci ing atimu. Thank you.
Thank you.
asa kasa Thank you.